Bersama Ardeka Kusuma Audio. Sabar, sabar sayang. Iya. Aku terlalu sabar, Mbak. Kopi lagi nih rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane podo tempe, opo koyo ngene rasane wong ora duwe. Takut sampe nesu nesu ape iki bisa rasanya nggo mencucu emanen. Ayo mbak-mbaknya, nah boleh sekali. Rungokno tembangan manis. Kepiye carane ayo tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal kaya nadane bunda aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina. Ada yang mau nyanyi? Oh. Oke. Ayo. Sikat yo. Cintaku mbok ya sampean nesu nesu kabeh iso rasa kudu kanggo mencucu emanen rasa yu muda itu karo atimu rungokno tembangan manis Sikat yo. kesayangan botane saestu yen saged nuruti opo karepmu aja semalang ana tiro liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancane saben dina. Sikat yo. Sebentar. Lagunya apa, Mas?
Mas Sinoman. Lilo, oke ya. Warok sih bar iki. Oke, warokan. Oh, ki warokan sih. Ayo sing mbak-mbak ayo warokan ki. Pedile asli apa kawe? Ya asli toh. Ayo tak dudoki nek palsu tak kei 200.000. Ayo. Ayo. Ayo kowe timbang takon, timbang penasaran. Bes. Iki warokan sih. Yo! Sing nyuwun lila wae sinten? Mas wis mantuk to? Urung ding. Ya. Ayo, Mas apa? Ayo lila, Mas. Mas siapa ini? Mas Diki, rumahnya mana, Mas? Oh, Kaliwungu Kendal. Ya Allah. Mas. Sini toh. Nah, Masnya sini. Udah punya pacar belum? Belum ya, ikut tante pulang yuk. Ada Lilo bersama Ardik. Ayo sini semuanya, mbak-mbaknya boleh. Senajan batin ku keloro-loro, senajan adoning dada gawe malah gandeng priya liya. Mbak Titin, ayo Mbak lagu terakhir Mbak. saiki wis koyo kowe malah gandeng priya liya. Ora ngira gawe wektu
atiku kepacut tresno. Wasik yo. Iya. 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 Ah. Ayo Kak. Apa bisa Ayo yo. Oke. Ayo yo. Ora. Ayo yo. Ayo yo. Iya, sing gayeng apa? Nah. Wulan-wulangun ada. Piye Yun? Lanjut apa bar? Apa? Gue penasaran. Beda. Ayo. gondelandekku. Iya. Lewong lah. Sen. Dadi limang atiku nalikane sapisan ketemu. Aku sandilanku godati Rintan siang dalu. Yenarkan jiwa Sikat yo. Ayo sini sini. Semuanya sini yo. rasa Iya. sampai kalbu menyayangnya. Kakaknya, ayo sini. Lirmu yai segoro Kelihatan bisa. Tan bisa luluh ke atiku. Yo sumikan ku ngerteni lemongi atiku angkat janji.
Digedroke. Digedroke, Mas. Iya. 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 Ayo yo, iya. Tresnaku kan aldino mati. Isine tau.